Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para rawuh ingkang kinurmatan, puji syukur dumateng Gusti Allah kita saged magempal ing dinten menika kanthi sehat walafiat. Saperlu nindakaken upacara adat bersih desa diudan. Kula minangka pranatacara badhe ngaturaken urutaning adicara. Adicara ingkang badhe mlampah inggih menika pambuka atur pangandika saking Bapak Kepala Desa. Adicara inti adat yaiku prosesi kirab tumpeng lan donga sedekah bumi, lan adicara ingkang terakhir yaiku panutup utawi donga. Mekaten menggah rerencaning adicara, mugi saged kalempahan kanthi lancar. Cekap semanten atur kula mbok bilih wonten klenta-klentu saha kekirangan, kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.